sing suweneng cah yong dinten iki. Monggo, mriki ya yong. Niki ajeng jenengan pareng nggih sinten? Oh, nggih Mbak Palupi. Nggih, mboten napa-napa, nggih Mbak Palupi mboten. Enten sing guyu-guyu. Pun anu ngincer kok. Pun niki lawe napa yong? Rendang kali rempelo. Waduh. Ngerti lah. Rendang rempelo ati. Tiwas dipandang tidak orang lebih nih ngati mari loro hati apa kok leting loro lah atik gue kenapa? Gak apa-apa pisau itu lo megel-megel emang yakin ini buat lo? Gak apa-apa tapi lo kan aku ngerti ini ngono aku dia serang aja iya ini yang sedikit peka Mbak Palupi sudah ngasih padang, berarti aku dibandingkan dengan aku. Mbak Palupi ngorong. Deki, aku padang suara bosan. Aku buatan di ngomong ini, gajah aku kok ngorong men, aku ataupun ngasih padang. Bukan yang ngoten, gim-gim. Dari padang, maksudnya ini aku tiang liyo, buatan jenengan. Ngoten, nek. Nyata niki dari padang lo paling sih dulu. Lah yo. Maksudnya kayak Yong Sri gak dua pikiran ngono. Soalnya yang rumah apa kayak kemaem. Lah kadang ya kalau enggak ngoteni enggak usah wet enggak apa-apa Mbak ya ten. Yo kan nek sore ngono ki malah ning Yong Sri. Lagi mboten ngoten ya bendino tak parani ya piye. Bendino diparani kan ora usah digawe konten enggak apa-apa yo Mbak Jos yo. Sampai nek daripada mubazir nggih Yong. Soale nek dalu terus Lina nggih mriki nyuwun selamat e jam 09.00 wis wis bang. Jenengan pun sare. Wis aku tuku. Turu Kang. Oke, ini lo TV aku kagena. Patah ini gue. Cemerantal terus Andre Sri. Padahal mencolot aku ke kamar. Mencolot. Padahal pun sare. Sare. Anu nih cek, aku mau ngapain tuku serabi? Betak tuku nasi serabi. Orang nek tuku berapa? Siapa? Segane rendang? Segane? Ada ni cek, cek. Mula udah ragilin ke ya? Kau kawan, kau kawan. Mila, anak Lina. Oh, cengnya macam ni. Oh, Lina yang ngincer biasa. Gini ki, Lina aku yang seneng kau doai mbak. Tapi cuma gak kembendinan. Arang-arang. Nek pengin. Tapi seneng dek ni Yunan. Seneng tenan. Kau ni kan cane le. Kurang-kurang dino. Tapi nek kau kebangetan ni mbak. Bendino gelem. Belum ngeri buat tenan. Gempon yung niki yung, monggo jenengan serahke. Alah, guyune iki lho mengandung anu guyu devil. Ora, mengandung apa bad pari jenenge apa lali aku. Dencis. Ndak kuwi mengandung dencis mematikan. Ya Allah Gusti. Iki aku pe ndelok sapa? Elsa sedile. Kayak cah lanang-lanang ternyata ning gue-gueane Yong Sri. Wah, menit kan kene. Anak manusia ruwet ning kono guys gawe konten Yunan. Nerusno bagi-bagi karo warga tetanggane Yong Sri. Tapi ki mesti menak rata-rata ya sing ning mending gini mae cah sini. Kadene dino iki mangi wis to. Ya Allah, cah sini. Tentrem tebalah mulya tenan. Nek mau mon ping kalih lho nek mau. Ndang nggih. Guys, ki ayo anu guys tangan-tangan dulu. Kene yo. Cus. Masak napa yo? Sayur tempe. Tempe anu lo deh. Masak iya. Tempe. Lek to. Dewe pas sekalian niku lebar napa duwi sapi. Lah kula kan teng cepu ngimpun sekalian kula anu. Berpitu nggih, berpitu mriku le. Tapi lewate cepu, pake ngajake cepu kok. Nggih kalih mak e nggih ande wau tapi wangsul riyen terus kula ngampiri Yong Sri niki wau. Enggak apa-apa kawis arene apa. Lah berarti pun siap-siap jenengan wau. Alhamdulillah. Lah nggih. Mbak. Suamine sampean ini ning kono iki. Iya. Sampeyan ra? Jerene iki Mbak Palupi mah. Oh, lah kek cerita. Niki nek teng nggo-nggoan ngajengi griyane. Mas Bagus. Mak apa ono? Bagi-bagi. Nggih. Lho, untuk apa kae jajan apa untuk apa kae dunan lho. Sam. Lah, bubu Mbak tumben, Mbak. Lagi bubu. Biasanya kan mandi. Biasanya nek yang ini kan ning ngarepan tangi mloro. Jadi rasa kan rame-rame. Dek, bubu mandi. Ya wes nek ngono iki. Wes seneng kok Mbak iki mang rene tujuane mau njupuk nasi padang. Embo-embo tok sebenere sih. Terasa nganu lek
jane jar terus e nggih niki Mbak Palupi yo sing anu sing ngomong. Nek ben dinten kan napa njemput Yong Sri terus e purun ngoten genteni jenengan niku. Walah beneran aku. Soale kan niku opae kan nasi Padang. Malah beneran ya nggih. Nggih. Opa njemput, Mbak. Lho roh dhewe le Mbak Ida. Mboten iki nyatane. Lah ndik kok aneh. Kula nggih ping pisan ngoten mumpuni lek. Sampean kaya yo tau. Enak. Tapi kaya urung-urung rasa nganu ya, Mbak. Apa krasa mliure? Kok maksudnya krasa bosene saulan? Saulan enek? Enak ruwah. Ya suwi yo, Mbak Usan. Mun yo kuwi mau pangan, Mbak. Iya. Loh, iki Mbak Ida itu contoh yang baik. Aku rasa tak angkat paling dhuwur. Tapi beda kan nggih puten kolesterol. Mboten. Nek anggone kolesterol. Gimana harus padu cik guys, harus padu ke kamar mandi sih ya. Yang Sri, Mbak Ida, lek tau kula tak langsung ngantuk nggih. Nggih, tujuane mumpun selesai misine kok. Misine nyuwun nasi Padang. Wis Mbak Ayu, Mbak. Engko kuwi engko mukok neh Mbak yo. Kuwi mambu sampean ki men mukok terus ngono kok. Dina sapi mambu sapi. Lah dikek ki ayo. Timbang kami ditekak Mas Mandur engko sampean. Mandur. Ayo. Wis. Derek meleh. Mak es dah. Step pon ber. Mbak Ida pengen ikut, Mbak? Mboten. Jaki. Yo jaki yo. Lho jenenge Derek yo. Yo. Neng yo. Yo. Cepet yo yo. Allo. Kidan. Yo sering iki dia anu benerin to duwe. Piye. Iku botolnya di jalan ngisor, dipetik terus sana warnanya bener untuk duwe karuan mie lah ini si adek awakmu untuk mie tumbas apa untuk kokono? Untuk kokono lelek mie deng jenengan deng derek kali nah ya ayo ayo deng derek yuk loh Yong Sri pemelok guys terus ben moga-moga menang Yong Sri mbak ya. Lah nek entuk dhuwit lah yo lumayan yo. Keleke. Lah iya, apa? Keleke. Keleke bedhe gede. Koso? Yo, ora diangkat ta mbak kok. Mbok kata mbak. Kok tak deloke sik mbak, kok tak. Maksudnya kita gede lho. Kok ora digono. Engko nek ketok kan iso tak potong. Mbak Ida dadah. Mbak, sing jelas assalamualaikum. Heh, lek aja liwat kono nek. Senen ini anu kok kene lewat-lewat rono ae lho. Aja mlebune. Iki ngirim mae. Ngekeno HP-ne mae. Sekalian balekno bajai. Walah Lek Sri langsung mlayu sam. Ayo Lek Sri, dong melok Lek Sri, tutung. Anu urung padha bar, guys. Oh, hati-hati. Terus, hop. Ini wes pengendali bajai dengan kok di ini kok. Tidak. Mantap bajai andalan kita ya. Terus. Mbak nih. Mundur pera. Mundur. Lalu kita begitu dengan efek efek penjaga awas mbak tabrak ke sampean. Jantengan. Rok telah. Sampean nek dendami omong ae. Teh sego padange sebut tampange di sampean langsung. Yo cekepi. Cekepi. Ya, ya. Kita turun lah, ditinggal. Yes, kita OTW pulang dulu. Bye. Sampean pernah langsung mulai. Iya dong. Bareng terus go badang, langsung mulai ngono. Iya dong, mau ngapain? Ih,
terus dimasuk sih jam ini seperempat yang ke pas lah sedeng kok jam 6 anu jadi jam setengah jam kok pas meleng di lah mau kowe lo tapi janjian apa teh oh salah aku mau beli doi apa teh beli doi ne mau beli doi ya aku beli doi ya beli doi ya apa guys beli masker iya tapi kok awalnya aku enak acara sih makanya kayak lah iya lah bengine. Oh iki sampe bungket nah. Iya sing kaya tak video call wek kandi baru waktu wek nasku. Bener. Terakhir aku ning omah. Kan wis pulang. Aku gak melo-melo guys ning ngene iki ben mbak Palu piye sing. Aku gak ngomong-ngomong nek aku pengen metu. Kan harus ngomong anjay. Iya sih. Dewe harus ngomong yo. Metu mek sapa maksudnya. Yo mas meh. Mas. Mas-masan. Mas licing. Api. Astagfirullah. Jebret doi. Kok ya just api. Kilo api live api. Umi. Kok iso? Wes. Lenger wes ana. Wes udah mulai kan? Oke, siap. Hati-hati ya, guys. Mulai. Mulai dene iki. Bukan sih ngono lho. Gak iso dene iki gak iso, Mbak. Dene sampe degege anu. Wes sampe anjel. Ya. Rodewe lah. Apa lecet aku? Biasanya gak tahu tak cap ngene iki. Ora tahu. Gak tahu. Arep rupane ape? Apa jenenge? Kayak singa. Heeh, ape kayak apa ya ora tahu. Ki moro-moro maca kenapa sih? Kuwi loro rata bedake. Ora rata. Apa kok wedi ratakno? Ah. Bakal gak ketok rata kan? Gak rata. Lah kok nanti langsung dituwapuk ngono piye mamane? Gak nek. Kok nanti ora rata, nek bubuk terus. Wong cek jembo anu lho, bedak. Kudung-kudung. Sudah lambe. Mangi ketoke ning sing sebelah apa jenenge? Sebelah Mang Calanang Lanang anu mau lho, nggae konten mau wis gene yo kita pulang. Gak. Tapi ternyata di sebelah rumah. Ya nek mau kan mobilnya kan ning kondalan kan ketok to. Maksudnya tak kira wis pulang, soalnya wis gene ning kono apa pindah tempat yo. Ki soalnya nganu guys, urung sampai. Iki mau mae ternyata bubuk. Terus, makanya kan wes sore terus tak tangek non dia mau kan gak apik toh bubuk sore-sore lagi cemil milik guys besan. Aim. Terus ya wes deh. Iye, ini buat terus no apa piye? Nonton keluarga ini ya. Kedua keluarga kok. Ngeri. Apa sih? Kau sama tuh bisa apa? Enggak kemana-mana. Terus? Ya udin di rumah aja. Kok kesusu? Ini malam apa lah? Oh malam Sabtu jan. Malam Minggu jan yo sesuk i. Gak arep sih sebenarnya. Mas Licing yo metu i acara. Iya, kadruan. Kadruan. Tapi dicak mendem licing sampean. Astagfirullahaladzim. Lah jarine Mas Mandur jarine Jaki mah ngono. Sak orang e kadrai sik yo. Sik iki performane iki ben sempurna. Dadi ngono, aku dosa bar ku selawatan kan wis impas ae. Impas sesuk eneh ngono. Astagfirullah. Mbak Jessica kan minggu di Surabaya. Iki awakmu kan libur toh minggu. Apa yang acara mbak adik-adikmu toh? Iku mending ngalung esok kita janjian ning pasar Tibanai. Adik mungkin kok ndang kandani ndang ja. Iya. Anu minggu jane nek acara apa? Oh, Senin. Acarane lho ning kanconane. Yoi tanggal 10 Senin. Yo wis teh, wis berarti 2 hari libur. Gak leh ngene ae nek ngono Senene ae. Senene ae tak jair nang. Yo wis, berarti minggu gak usah masuk. Wis minggu masuk. Iya. Tak jair soalnya kan wis bar tes teh iki. Minggu emang tanggal piro iki? Minggu tanggal 9. Oh iya, Mbak Jessica kan berangkatnya besok. Iya, tanggal 10 aja. Jadi kok aku ngambil kancaku kok awan. Kok esoknya tak cair. Ya wes, oke. Ya wes, nek mantu gak apa-apa, guys. Serius. Wes nanggung. Wes kan dak atus, pending. Aku tak ngerti bar magresan. Enggak apa-apa kok kalau mau pulang, aku iki serius. Iki suruh wes nanggung. Ya, nah, iki mah tadi juga mau kacak 5 menit aja sih sebenarnya. Ya kan 5 menit. Dah kan gue jane pas tekan omah setengah 6 kok. Ning gua tekan omah mau juga ngono bro. Urung tekan omah ki ngom aden malahan. Numpam koyo setan. Ora. Ya ancan semono. Kowe ngomong OTW lek aja aku.
Gak pernah. Mbak, aku ya rumah. Mbak Jessica mang kan tak titipi barang. Ora, biasane, biasane. Biasane. Dene ngomong OTW. Waduh, cak, aku lewat pipas iki. Dene muter-muter ngelilingi dunia sih. Berarti kan cedak genku. Eh kan langsung set, share, share. Guys, ngono sik, guys. Dadah. Mae kelarisan. Bar maghrib kok empun telas ya Allah. Burungan apa pripun ya? Mak. Iya. Burungan wong jambu iki mah nek mati lah. Innalillahi. Boleh sapi kok. Tapi yang pun di jambu. Oh, jambu. Ojo ah. Kok untuk baturan kok malah. Dunyane sepi. Ya Allah, bar maghrib guys lontong-lontong yus. Bablas. Gorengan barengan tek. Kerupuk. Nangge kerupuk tok kok ngriyo enten nih, Mbak. Pun tumbuh sih. Ada delok sinetron nih. Cuma. Pantun delok sinetron ya. Sinetron aja. Tran-tran. Jenengan film acarane napa, Mbak? Hah? Jenengan nek meresani film ngonten iku le TV napa sing ditonton? Wayang. Ndak tuh saya enten ya, teman. Enak. TV. Enak. Aku tak kan. Mendino. Sakti TV. Oh, Sakti. Oh, Sakti. Mendino enak. Boten ngerti sih, Mbak. Nek sore Super Team. Walah, hafal jenengan. Super Team. Temenan Super Team, Super Family 100. Nggih. Yeah. Wis tumbas sambel, guys. Ki untung ning omah nggih sego. Benten. Tegan. Ganijo. Pengen gak boleh minta aku, gak boleh dua loh, gak boleh uangnya gak cukup, mau beli siji lo piro regane 18.000, 20.000 ora? Iya teko, pinten pak? 18, 2 gak pokok loro gak pokok walah. Serabi ini regane piro gak cukup. Oh, serabi rong 500 ya pas aku. Ora len sing di situ gak boleh 2500. Ora aku tahu tuh. 4000 tuku telu e piro? 12000 cek susu akeh. Oh. 34 14. Kok iso? Siji neh gak apa-apa, lupake. Yo ora. Ya kamu gak kan arep kan. Ma, aku gak mau. Kale Pak sing setunggal napa ori? Original. Oke. Nggih. 18 tambah 18 berapa? 36. Mendem kowe ngombe kuwi nek entek. Entek, entek aku kemarin ya, beli entek kenapa sih? Ganggu terus. Kita coba aja, guys. Iki bakul degan iki mari. Nggih, ping. Nggih. Bakul degan iki ora Pak Sumidi mari. Tamu tuku bakul degan Sumidi. Sumidi yang kemarin di belakang Marsidi. Lemon-lemon benar. Tapi berdiomongin Pak Marsidi yo, aku rasanya kok dicuci otakku sayang. Masa? Tenang. Kenapa? Efeknya apa? Cek jadan. Iya lanjut. Ya Pak Marsidi ini kan berarti omongin wakai aku sayang. Aku jadi mandor gue yo, buat. Rasanya ini abur, sirah rasanya yo. Wah, aku tak gede-gede iki pas sampe aku acting tenan lho. Kok wabut rasane pokoke napa kok diencloki tuyul opo ngono. Kebut tumbut kebut tumbut. Ngeri pokoke aman. Kok dekat Pak Mas iki. Nanti kamu next tak ajak Rono. Enggak mau. Napa? Enggak usah, kamu aja. Mandur ya ketagihan pe Rono nek. Enggak mau aku. Diundang kamu lihat teman-temanmu ae ke sana aku enggak usah. Aku tak lihat konten aku lho. Ngombe degan karena aku kok cepu kayak gini wes niatan pengen makan bekecot omong sampai lali tuh bekecot tapi bekecot jeplek nang arepan karek nyebrang gitu aja itu gue sampai lali wes numpak motor tok alun-alun dek jangkrik emang pengen jablok bekecot tadi mana kan lali ya kan aku mandor jakin kan seneng kan bekecot ya pernah licing ngorong macam ini kerici kan malah kan enek guys kita hari ini fokus nanti ini apa tak gimana.